Satu, dua, tiga, cur. Yes, curung. Curung enggak? Aduh. Keteng kayak gini kucing. Aduh. Oh, gemes aku rasa naik kowe. Sakit loh. Weh, jan. Duh. Ngkon dhuwur tuh malah ditengkek iki. Loh. Ngono aku yo anger kowe iki. Kon ngarep dhewe ra iso. Lapo tok. Ngrewangi ngunjukne ra iso. Ora mun aku yo ana. Ayo ngajeng nih. Ngangkat sing tenanan rang remukne awake wong lanang ngangkat ora tenanan blas. Ngangkat koso. Ayo. Iki apa tenan omong daramu ki tok-tokan apa piye? Yo. Sanggar, sorong, sing tenanan. Sorong. Mun aku ki karo kowe iki. Jenenge apa tenan? Jeneng abote kok ngene malah. Nak ngono kok ya.